pengidan. Cakra cethok. Lah ngene kan iki kaya enake awake dhewe iki kaya manten berdua ngono kae lho. Iki di syuting. Alah ora apa-apa bojomu yah mene ora nonton. Di live streaming bosok. Bojomu yah mene ora ngerti cek. Meneng kok. Ora ngerti Lho, untune. ora ngerti wis to. Kira-kira kaya mantene ngono ya. Ya ora mantene sing kakung dawa kok sing lanang setugel kuwi enak. Ya piye carane setugel tetepan ya gathok kok ye. Aboh. Wiwitane handeresa peke Kok anak suarane kluk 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 ya apa? Nek ngisor kene iki. aku rung sarapan. Oh. Priya bagus kang olah budaya. Aja ngono aku mesake Pak Triloso. Kowe engko ndak jiglok lek areng mepet ngene. Ora kok ngono mesake Pak Triloso. Lah ngapa? Pikirane neko-neko. Ora ya Pak nggih Pak, wong gur tak tugel kok ngene kok. Ya enak, aku kan Pak Triloso. Aku ngundang pengen. Ngono ya karep kowe. Pipis ora? Sowan menyang ora. Ora. Sowan menyang kutha gedhe. Hah? Bendara ngapa lho? Terus kayung-yung ganggu wae. Kowe aja mundur dikandani ngayali rairam. Kang saking wukir swara alah-alah swara iku ditembi. Kok nepake, kok dilaporke dembik kok. Swara kurang permana ning wasesa mrung-mrung. Ngono ki wis Urung gong. durung ya. Urung gong ngawur ae. Jan ra cedhok iki. Ya maklum wong sesasi tetanggapan. Ngrungro marang bendara tiasulis tiya pijer ngencangake. Iki penak lho ngunduh bojo ngene iki. Yo. Ah tumpake bis bayar separuh. Lah iki ning pesawat apa bayar nih? Lah apa? Mlebu Bekasi kok. Gede koper.